Ayo Dek mangkat. Cek mah delok. Yang meja elek kaya ngono ki mbok dibuang wae to, yang nyempit-nyempiti ruangan disawang ya ora penak. Ayo bener ora gawe apa ora kanggo kok. Lah kok diguang-guang wis setengku kaya ngono kok. Ya ditokke apa piye ngono, pokoke aku balik ke pasar kudu wis renek lho ya. Iya iya. Ayo Dek. Jan tobat. Wes, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Senengane kok nyimpen di barang-barang ra kanggo. Lah iya, mah ben ros. Betoten pundi ya? Ora tak guang kae mama karo Salwa garis wae jare elek-elek boke gudang wae lah. Ojo lah, CTW kan tesih. Ngapa gak dicat wae? Oh, bener ya. Ya wis. Oh iya. Ayo ya, tak bantuin. Sampan. Tidak ini kan nanti kok ora. Sira anak bantuin panasan ora. Meling-meling wonge ora teteh. Daripada dibuang sayang, aku kepikiran mending dicat aja. Kan bisa buat naruh buku sama skincare. Lumayan kan? Kuwi malah ayah ngecat kursi barang. Ono wae polahe. Alhamdulillah kelar Far lah Jan. Nah, ini kan celing. Masuk. Lah. Wis yo, masuk, yuk madang. Duh, mah, anu meja apik mah. Masa apa mah? Masa ayah tuku anyar ya, Dek ya? Gue mah. Nek kursine barang e, apa aja? Tuku paling sak set ki. Cek, mau masuk ke. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, meja anyar nang harapan kae ngoncok apa ya? Kae meja elek mau ranyar kok nyora tuku kae meja elek sing kon ira buang kae dicat nang para. Jarak dinggo. Ih, gawe wae lah ya. Ajare mau mall kon buang. Ah, lu mah gawe wae. Wae tinggal dah termos karo gelas. Piye? Lah, mana gori ndi? Kata nggak ada termos, di dalam kono kuwi lho, nggak karo gelas barang. Ini gawe wae, tak ada buku-buku yang biyen. Ya Allah, ada termos aku kira sempit banget. Alah. Ora kon buang. Saiki doyan malah rebutan. Hamoh. Wis Mario, tinggal. Ora kana mau wae. Pengen kono nek. Besok ora tuku anyar wae lah ya. Heeh lah.